Mbok omongne iki lho. Lho, Mas yo penyakitku tak omongno. Kuwi kabeh ana artine. Nuwun sewu. Kersane masyarakat paham sinten to Mas Mondol sejatinipun nuwun sewu blangkone dicopot ben roh kabeh. Lah dalah. Sirah mboten sembarang sirah. Lho ibu-ibu ngrasani jare. Dagelan sitoke kalau ndase kaya lato-lato ngono. Ngenyek. Aja kaya ngono, Bu. Aja kaya ngono, Bu. Iki dudu lato-lato. Iki dudu lato-lato. Iki ngono bakso beranak. Lho, ngawur e. Lah apa? Tahu bulat. Kudis, kurap, kutil karo kuman. Kuman. Apakah artinya itu? Kudis. Apa kuwi? Kudu disiplin. Wah. Edan. Mas yo dadi sekolah ning kene, dadi siswa ning kene kudu disiplin. Misalkan masuk kok jam 7. Lah, setengah 7 harus standby. Wah, kok yang ngerti standby barang. Iya, kok yang ngerti bahasa standby barang. Jadi kudis artinya kudu disiplin. Yang kedua, kurap. Artinya kurap, kudu rapi. Dalam berpenampilan harus rapi. Sebab ajine diri saka lati, ajine raga saka busana, ajine awak saka tumindak. Hebat. Luar biasa. Ketoke rupane kados ngeten lho, ternyata angger bengi niku uteke encer. Saking encere ndek esuk metu kok kuping bareng ngene. Kae kopok. Mbok genahne lho. Kudis, kurap, yang ketiga kutil. Iki lho apa lho iki kok iso kutil maksudnya iki lho. Kutil maksudnya kudu teliti. Artinya kudu teliti. Dadi yang nyambut gawe apa iki aja mung sembarangan, kudu teliti dhisik. Apa sing kurang, apa sing kliwat, aja nganti salah. Hebat jalma limpat seprapat tamat. Bathok bolu isi ndut kowe. Madu. Lah ya madune ceblok ning dundutan terus tak resiki malah dadi gilap apik ngono kok. Jebul mesunan. Padha kerene jebul. Kudis, kurap, apa mau kutil. Yang terakhir kuman. Apakah artinya kuman? Kudu iman. Dadi wong iki ora kudu duwe iman, misale dadi pejabat ora mungkin arek wani korupsi. Sebab duwe iman. Kok pemikirane kok ya landhep ternyata. Mas ya to rupane kaya katembat. Iki kok iso katembat sakmene kupinge sepira. Kok ya duwe kemampuan tapi nggih nuwun sewu nek diibarat nih Mas Mondol kalih kula panjenengan. Jauh Mas, jauh panggang daripada api, bumi antarane langit. Secara SDM, secara kemampuan dan secara skill, Mas Mondol enggak mendukung, Mas. Ilmunya rendah. Nek kon ngimbangi awak-awake dhewe ndak mampu dong. Mas Mondol niku nek cara nyambut gawe, niku cara neng kene ya, cara satpam. Niku kaya Paidi mbiyen lolak-lolok ngene. Paidi. Nggih. SDM-nya enggak nutut. Nek nyambut gawe dengan akal gak iso sing dindelne akale. Dengan otak gak iso sing dindelne otote. Mulane kaya Mas Mondol, nuwun sewu Mas. Niki cara nyambut gawe, cara kerja. Niku pol-pole dadi tukang titik watu. Wah, iki lho. Kowe iki. Sorry apa? Kowe iki nyambut gawe mentok titik watu. Munggah wis gak iso. Ngenyek iki. Kok iso ngenyek? Mas yo rupa kaya ngene iki yo duwe cita-cita, Mas. Lah yo cita-citamu titik watu. Lho, sorry ngenyek iki. Apa? Lho, minimal iki yo aku duwe cita-cita lurah lah. Apa? Lurah. Titik watu. Lurah apa wong iki RT marang tuane mau milih lho kok iso. Lho. Kowe iki titik watu. Lurah. Lah kowe dadi lurahe aku mau dadi rakyatmu. Aku langsung munggah sak dhuwurmu aku dadi camat. Aku camate kowe lurahe gak tak kei proyek. Gosok kowe.
Kowe dadi camat. Iya. Aku mau dadi bawahanmu. Lho, arep dadi apa? Sak dhuwurmu no. Dadi apa? Dadi bupati. Wah, aku bupati, kowe camat. Ora tak wahi proyek genti. Bosok kowe. Bupati rupane kepetelot 2 bir rong diongoti. Penting bupati. Kowe dadi bupati lah, aku dadi andanmu, dadi ngisoranmu ya isin to. Harga diri iso jatuh to. Unggahi neh, Mas. Aku langsung tak pol nih, Mas. Aku mentok dadi presiden. Aku presidene, kowe bupatine gak tak kei wilayah. Bosok kowe. Presidene spok lho kuwi. Presiden pol dhewe. Kowe dadi presiden. Aku mau dadi rakyatmu. Lho, aku wis dhuwur dhewe presiden. Aku tetep sak dhuwurmu. Kowe dadi apa? Dadi udan sing deres. Dadi udan sing deres, presiden pas kunjungan tak banjiri. Bosok kowe. Kok maksa mau kalah lho, Mas? Aku dadi presiden, kowe dadi udan sing deres. Aku pas kunjungan tak udani deres terus banjir. Bosok kowe. Aku ya ora kurang akal to. Ora kurang akal ya, Mas. Piye ampre gak kena banjir? Aku dadi watu sing gedhe. Watu gedhe gak mungkin kena banjir. Ora mungkin, tetep watu gede ra mungkin kena banjir. Iya, aku ora kurang akal. Lah kok iso? Piye supaya watu gede kuwi iso ketrak banjir? Kowe dadi apa? Dadi tukang titik watu. Lah dalah. balik rono men. Halah. Ngarep endang muni titik bar lho. Ngapun dadak presiden. Tekan lurah, tekan camat barang wong kok iso. Wong ki mbok dijumbuhne karo kabisanmu. Apa wae ki dijumbuhne karo apa isamu. Iki mumpung sowane nganjuk apa sing arep mbok pamerne. Ana Mbak Niken, ana sinden sakmene mbiyane iki manfaatkan. Oh, dimanfaatne iki. Iya to. Milih sing ndi kowe? Awas kowe nek kleru milih biacok kowe. Paling ora ya ditili dhisik. Milih sing iki. Iki. Kowe tak kapuk to. Iki sinden sepuh, sinden senior khusus. Iki wayahe laler mengeng. Dah. Sing iki ae lho kok iso. Sing ndi? Mbok pilih. Sik kita. Ini. Paling ora ya iki lah. Heeh. Oh, gak iki. Gak iki ana sing duwe. Nyapa lho, tapi mboten napa-napa. Oh, bebas panggung itu milik umum. Panggung itu milik umum. Di bawah boleh menjadi pacaran, tapi kalau di atas panggung milik umum. Monggo bapak-bapak ingkang badhe ngumumi, monggo. Omah. Kowe karo Mbak Niken. Oh, apa iso, apa iso. Sampeyan nek nyepelekne Mas Mandol. Aku nyepelekne sik jajal kaya ngopo. Niki pelawak mboten sembarang pelawak. Niki pemain ketoprak nggih pernah, ludruk nggih pernah, malah niki kepara dadi pelatih kerawitan. Pelatih karawitan pelatih gamelan kuwi. Pelatih gamelan Mas Model terkenal titisane condong raos ya. Titisane condong raos iki. Niki Mbah Narto. Sampeyan ngerti Mbah Narto? Semarang. Senes Mbah Narto tambal ban niki lho. Aku Mbah Narto Sabdo. Senes niki niku sing latih kerawitan niki. Coba Mas Model. Ayun-ayun buka saka bonang. Ayun-ayun buka saka bonang. Iya piye jajal? Saka bonang iya. 6 1 rolu nempyong balungan nututi rolu roji molu roji molu 6 lumo 6 roji namo lu 6 luro luciro gong. Lho pripun Mas Akbar? Lebih percaya ta? Nggih. Pelatih kerawitan ayun-ayun buka saka bonang piye Mas mau? 6 luro jiji rolu nempyong. Wah, kuwi nek ayun-ayun. Saiki nek njajal misalkan gambir sawit bongko. Gambir sawit iki saka bonang, Mas. Bukane saka bonang. piye, Mas? 6 luro jiji rolu nempyong. Kok kaya meh padha to, Mas? Pancen gamelan iki meh mirip-mirip ngono. Oh iya. Pamane Ketawang Suba Kastawa. Suba Kastawa ya saka bonang. Piye, Mas? 6 luro jiji rolu nempyong. Ibu Pertiwi Ketawang. Ibu Pertiwi saka bonang. Piye, Mas? 6 luro jiji rolu Nempyong. Kabeh nempyong. Apalku yang ngur kuwi. Dagelan ayun-ayun to. Karo Mbak Niken Salindri. Nuwun para tamu kagem sumawana putring kelenggan dalu punika pepanggihan kalian Hasta Brata kerawitan ing dalu mangke kepareng nimbali panjenenganipun Raden Mas Mondol Trimos Kusuma ingkang kepareng dalu mangke sesandingan kalian apa tak kowe iki? Kok iso Trimos Kusuma? Mas Mondol blekok moncrot. Iki malah ora sampe moncrot. Lah piye? Ya mung cemet ngono.
kalian sesandingan kalian Dyah Ayu Niken Salindri bintang favorit yang lagi viral malam hari ini. Wilujeng hampir sani kados pundi babaranipun Mas Mondol kalian Mbak Niken Salindri. Duduk. Cari Bandung randan di kalapa ujung jari ya mas saya kita diusah sing denek jebles iki lho. Buang angger keri-keri ya mbledos. Kuwi lho nek Mbak Niken iki lho mbok paling ora ketemu karo wanita ayu rupane branyak pasemone kulit kuning ngemugre kok. Lho lak. Piye ngono lho? Lah, urung arep mbok kapane rencana. ya rencananya tak gandring no gandrung. Gandrung kok gandrung lho ben ketok gagah mbok nganggo blangkon. Lho. aduh mati lampu Mati lampu apa kene kurang dangak ngene lho. oh lah tak kira Masa enek dagelan sirah ki cepuk ngono. Iki lho Mbak Niken ki lho. aduh yayi garwane wong akeh yayi Garwane pun Kakang. Yayi garwanipun Kakang kancane akeh Oh iya. Cah nah kalau niki nyuwun lakon apa Mas sampean? Lho manut sampean napa? Misalkan lakon Kediri Panji Oh, utawi Tuban Wiratmaya kalian Sri Uning. Lah Wiratmayane? Lah niki Batang niki. Kakang niki. Mardika mau napa sing kira-kira cocok napa? Sing kira-kira cocok nek kados Mbak Niken iki kaya Dewi Sekartaji ketemu karo Panji Tengkorak. Dados Panji Asmara Bangun lah Panji Asmara Bangun kepanggih kalian Dewi Sekartaji sakjroning Taman Makam Pahlawan. Taman Kaputren Ayo cedhake Taman Keputren, Taman Pahlawan terus ngiringane no Taman Kanak-kanak. Oh, iya. Menika nembe gandrung. Roman. Gandrung roman kekalihipun. Lah nuwun pangapunten, Panji menika kan lakon Kedirinan nggih. Betul. Lah kok iso gawe surjan? Oh, ora pantes. Apa enek lakon Kediri Panji kok gawe klambi iki lho. Klambine diuculi, Dicopot. dicopot. ora oleh to Ngligo. Kedirinan kok. Kediri lakon Panji. Lakon Panji iki tau ndelok toprak apa ora kowe iki? wayang Yo Kedirinan tau ora apal aku. Panji. Lakon Panji iki ngligo. Panji Asmara Bangun kok klambenan. Klambenan apa ya? oh beda ta Beda. Waduh, apik to. Karo. Sae, nek niki tetep sae. Lho, Mas. Lho. Kok iso dhek enek kaose lho? Iki toprak dudu wayang wong kok gawe Kota Ngontra Kusuma. Rumangsamu Gatut Kaca ngono apa piye bocah tek. Nyambut gawe nggih dolanan Lah niki nek dipirsani para budayawan seniman pra isin awake. Saru itu. Harga diri malu, dikira ora ngerti budaya. Ora ngerti lakon. Alah malah ngangge kotang. Cepat Karo. bocah kok ora. ngomong ya ora omong Ora omong untumu pecah kuwi. Wah, ngono kuwi. Delok to, masyaallah ya Allah. Bocah nek ngeten iki. Jan kaya maesan ki lho. Lho, monggo lho nek badhe nyekar. Walah. Tayu. Iya. Gawatet jan igone pating pencotot. Kae lho ketemu Mbak Niken iki ne dienggo to Mas Panji. Monggo lho Mas Panji. Yayi Sekartaji Sing gagah to. Sing gagah to. Dodone iki lho dibuka dodone Panji kok kelemar-kelemar. Lah. Dodone malah untune sing maju kowe iki. ora untune maju Lah nyapa? nuruti karepe untu Ayo, Yayi. Yayi Sekartaji Weh. cak ketomanapun kakang Yayi Ah. neng kene ana ning papan kene sliramu bakal tak rum-rum Yayi Piye tak iki kok iso? lah menengae Lho, kuwi berarti kuwi kurang halus. Cek lahmu ngendika lahmu omongan caturanmu ki kurang mibawani. Contone kaya kurang ngene aurane. Aurat ngene lho tak anane. Aura. Mustikaning jagat. Nah, Bebasan tepung gelang anggonku ngupadi wanita sing dadi gegantilaning nalama mani ing netra. Ora ana liya kejaba mung sliramu, Yayi. Aku tresna tenan karo kowe. oh ngono ka Menapa saestu to Kang Mas? Iki tenan jare. Lho, ngono. Toprak siswa kok goblok ora umum. wah, ketoprak ora iso. Toprak kok Yayi. Yayi Ngene lho nadane. Yayi.
Yayi. Yayi. Iki mau dadi sapa? Anu Panji Asmara bangun. Kok tipes ngene Panji Asmara. Ora lagi bar lara lho, Mbak. Weh, Sik sadurunge lakon toprak iki dibacutne ternyata malam hari ini kita sukses, Mas. Nggih. Telah menemukan saudara yang berpisah selama 24 tahun. Sapa? Munggah Adik Victor munggah rene lho, Adik Victor munggah rene. Munggah Adik Victor munggah mriki. Mriki. Masa Allah. Adik Victor. Nggih, munggah mriki, Mas. Alhamdulillah. Sak menika kepanggih kalih duluripun adikipun Victor. Nggih. Adike Victor. Nggih, Adik Victor kono lho jejer karo masmu kono. Tor, ini Tor. Wong-wong ben percaya nek Tor, ini Tor. Tor, kene. Bang. Masa Allah saudara yang terpisah. Saudara yang terpisah Selama berapa tahun, Mas? mulai zaman Borobudur, Mas. Pirang atus tahun. Lah rupane lho kok iso padha ya. Kayak pion ya. Nah, Nggih, walah-walah Jan. Ngene iki genep 20 no nek ngedus di ngenekne. ora. Iki saugel nek ditumpuk dadi siji. Nah, ini saudara yang terpisah. Sampai namanya siapa? Victor, pikirannya kotor. Nah niki seksi, Mas. Sapa? Niki seksi. Kok iso? Kakian sek kurang gizi. Jadi ora iso gede ya cuwili niki. Wah, awakmu nyekel kendang ya, neng kono neng kendangan kono. Iso to ngendang? Saged. Ya kono. Mapan. Bocah loro ki lho sikile kaya wortel kabeh. Ayo. Mapan nggonmu. Ayo. Alah. Ayo kan, dadi gandrung. Yayi. Ning jagat ora ana papat, ning donya ora ana 5, ning bumi ya mung siji. Siramu sing tak tresnani, Yayi. Alah. Guyune sing wibawa. Kene Yayi. Siramu bak Ora lho wong kok terak angin kok ngleyang ngene iki jane. Ora enek bobote. mangan kerupuk mau. Yayi. Pelok apa slendro? Yo pelok karo slendro to. Salah sitok. Lho, gamelan digo kabeh nggo pelok. Larase iki lho. Oh, laras to. Pelok 6. Weh, ngerti laras ternyata. Nggih, gamelani modele. Gamelani. Pamit aku. Alah kok iso. Pamintaku. Urung-urung ya wis pamit lho iki. Iya. Pamintaku. Oh, wis diganti berarti. Ganti untumu pecah kuwi kok. Pamintaku. Gandrung. Nimasito ase. Bocah kok nganggo apa-apa sarwa pantes lho. Lho. Wer nyapa wi? Arep nguyuh. Lho. Arep nguyuh piye to? Gandrung iki yo. Lah gandrung maksudku posisine kok ngene arep mbok kapakne. Yo dipangku to kok. Oh, ibaratnya kaya tari karonse. Kaya Gatut Kaca Gandrung. Iya. Ing antarane Gatut Kaca karo Sugriwa. Apa? Pergi ke mana? Pergi kok iso. Iya. Atut runtut tansah reruntungan kene nyanyi ndak pangku Ladala. Kok yo iso main ketoprakan kaya ngono kuwi ya. Mas Mondol kaya hebat luar biasa. Aprae bantri le. Ayo iki nggonmu. Kowe urung iso ngene iki aku dhisiki ngene le. Menang kowe ndal berarti aku. Alah. Menang sapa ndal karo kowe? Menang aku. Akbar yen apane? Urung. Duk, awas kowe. Duk, apa? Kok sikilku keter? Sebar sumbar kok sikile keter. Sumbar sikile keter. Wah. Piye to? Enekmu goceli kleru. Nakal wi jarak kuwi. Jarak kuwi. Sopo, Mas? Dia memegang. Oh. Aduh. Akbar tau ngono wi, Hei. Wo. Mas Mondol. Kita itu di atas panggung itu berperan bagaikan sandiwara. Ibarat memegang, aja mbok pegang mek ngono. Iya. Sopan santun, subasita, adab ketimuran, tata krama. Misalkan cara megang iki aja mbok kenekno, tapi cukup ngene tok wae. Nah, ini cukup ngene tok wae. Tadi dia lek megang piye, Om? Ngeten lho, Mas. Ngawur kowe. Contohnya piye Mas
Sida. Ngeten tok. Lho, cara arep njamil janggut. Lah nek mau cukup ini tok. Lho, ini tok. Ora perlu ora lah, Mas. Lah kok malah akeh kowe? Nyontoni, Mas, nyontoni. Kono pisan kok nggo nyewak. Nesunan pacare nesunan. Repot musuh tilasane Elsa iki. Hei! Aku bar iki mantuk aku. Aja. Cara aku nesu, cara aku Nesu no. Wong Ora edan. kuwi mau ki ben delok wayang ya, Om ya, kuwi mau biasane nek tanggapan iki budal 3:30 jam 8 lah kok jam 3:30 Masa ta? matok inggon semayan karo cah ngluyu. Masa ta? Apa? Makane ndek mau tak WA gak gelem jawab iki ngono to Mas kelakuanmu iki. Ora ya, mau bubuk manis aku. Oh, bobok manis karo kuwi. Ya ora to ya. Ya tidak. Asline apa, Ndol? Asline weanan karo Elsa. Kowe anu tikus piti. HP-ne ndi? HP-ne ndi? Aku HP-ne ngendi? HP-ne nyoh. HP-ne. Delokan. Alah ora jujur wong lanang iki. Delokan wacanan. Kuwi asli jeneng Elsa ning kono jenenge Parno. Ben ora konangan. Ora konangan. Apal aku model-model ngono kuwi. Lakuane dalang-dalang ngono kuwi. Lagi. Lagi. Iki sayang iki. Lah, sayang ki sapa? Ndi kene. Dalang. Delok kene. Ora oleh tangane cukup ning kono diam. Ya sayang ndi. Iki sapa? Sik ta. Ya, tangane. Lah sayang kena fotone gambarmu nek iso. Ora, itu. Ndi to? Sing ndi? Masa gambarmu? Lah kok rupane persis mbokmu. Yo anake kok Bocah anake aku lali aku sing marah yo anake yo gak oleh. Wes. Wis HP-ne Sita. HP-ne Sita, Mbak. Ayo Ndol, dirayune Ndol. Alah. Bengi iki menang kowe Ndol. Menang aku. Iki lho, dalang kok HP-ne disita. Pacar yo munggo jeneng tok Mas Mandal bae ganteng ya. Aku pancen ganteng. Bagus, apa meneh lek diceplot bangkane. Aku malah kelingan gone kuwi. Pengen lah. Kok keprake suarane ra penak ya banterno. Banterno den keprake suarane ra penak. Lah jejeg iki lho anu kurang banter. Lah piye? Sing banter jejeg ora saka sone. Lah piye? Lehmu nesu lho kurang tenanan. Mas Mandal. Iya. Dodone sampeyan yo. Dodone diwis tak bales engko. Bales ye. Enek anu kok Ora masalah. Kan di panggung kan untuk umum. Ning panggung ibarat kendaraan plate kuning. Iya. siapapun boleh naik untuk umum. Pamane aku karo Om Yuda ya biasa berpengalaman. Karo Mas Mandel biasa. Nek tak pengen. Iki jane cangkeme sing obo-obo yo. Menit pertama. Alah. Soale kono ndek mau wis di WA karo mantane. Ya wis. Anu ae. Dibales ae gitu. Sini Om Yuda. Oke. Alah. Monggo salah sipon monggo. Mbak ngene penak ya. Oh, enak iya. Enak tapi suwe-suwe ya kecu. Mantane dhek L300. Hei. Wis L300 ya. Trip. Iki dhewe Mbak Niken sampean ngenek nek lha pokoke. Alah. Modele sok imut. Anake sapa iki? Anake sapa? Anake Pak RT. Terus. Wis ora gede tadi apa? Maling. Mantri. Mantri apa? Mantri suntik. Suntik ka sapa? Nyuntik kowe. Ra pareng tak slewentik bisa tak selentik lho. Oh, kuwi ngono tapuk. Kentek ngene lho. Oh, selentik ngene. Tak patah desem. Kayak Bojonegoro kowe. Kita di pacar Bojonegoro ya. Ya punya no aku pacarku ya di mana-mana ya. Iya dong. Apa itu pacar cuma satu ya kurang ya Om. Kuno. Nyapa melak-melak. Iso jentak. Bisa melak-melak. Melak. Berarti pacare kono luwih akeh. Padahal dhewe mau ya gur guyon ya. Krungu-krungu jare nang isi ya duwe sitok sinden.
Dalang ya ngono kuwi. Dalang kelakuane dalang ning dinggon ngono kuwi. Ngono kuwi. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Dalang wis kelakuane. Makane kok mesti bolak-balik ning Solo, menyolo terus. Lah sampeane dadi pacare dalang sabar, Mbak. Ibaratnya kaya botol kecap kalau isine nek dinanti penting botolnya mulih ngono lho. Nah. Ruki, apa to bathine duwe bojo dalang, duwe pacar dalange apa? Lah penake bojo apa? Lho, penake bojo dagelan. Kok iso penak? Lho, misale paling ora yo gundul ngene iki. Lho, pikirannya bludrek, mama pikirannya bludrek. Lho, misale pikiran budrek, lho dijak guyu. Jak dagel guyu. Maratuwane niki lho guyu kekelen geblak ngantek mati lho Mas niki. Saking duwe anu ya. Lah nek bojo dalang, misale blonjo muntek, paling yo oh. Upamane Mas, belanjane kurang. Blonjone kurang. Oh. Mas aku nyuwun cincin. Jaluk cincin. Oh. Pokoke beneran jaluk apa disuluk terus. Oh ya enak Mas aku. Ayo gandrung Panji. Ya. Tatan kinggang Asik. sarambute. Sarambut. Sak rambut hop. Nah, iki lho. Sak rambut Hop. Terus. Datan kinggang sarambut hop. Alah. Arate hop. Datan kingkang sarambut. Cep. Ngono lho. Datan kinggang sarambut cep. Aduh, ora gawe hop, ora gawe cep. Datan kingkang sarambut. Wis. Nah ngono lho. Datan kinggang sarambut. Nek mboten dingeten ki brujul wis ngoten lho. Apal karo model sirah gundul niki aku. Omongane mesti Wis. Kok iso kecer keperwujud bae. Mang ra iso. Yo. Datan kinggang sarambut lamun adoh caketing ati. Mboten Mas. Amune sampe nek malang sangit lho nggaran. Aku nek Wong aku sebagai kancane rada ngadoh kok wong Aku bocah iya, kringete kaya solar. aku nek prendagel pancen golek walang. Oh. Karo dijak omong-omong ati Sampeyan sing nyanyi ben aku digandrung Om Yuda ya. Ngene lho. Iya lho. Iso apa ora kowe? Bang terus. Sampeyan rodok rono. Lah, Dagelan kok diselentak. Kae to kowe iki. Minggir kono lho kowe iki. kuwi jane sinden apa gali? Jak omong-omongan yayi. Yayi. Ya ngono. Mustikaning jagat. Mustikaning jagat. Apa panjalukmu bakal tak Apa turuti? panjalukmu bakal tak Waton ora turuti? nyun mudune lintang lan rembulan ning jagat ora ana papat ning donya ora ana lima ning bumi ya mung siji. Katresnanku ya mung kanggo sliramu. Bebasan tepung glak anggonku ngupadi apa to? Ngomong dhewe lho. Iki tak warai lho. Marai cepet ora kuru-kuru. Rambutmu kang ngemak ngembang bakung ireng. Metramu mblalak-mblalak mbawang sebungkul bathukmu nyelo cendan dendak sawang pasuryanmu katon glewu pindho golek kencana rambutmu ngemak ngembang bakung irungmu banggir tak sawang pasuryanmu katon glewu sabar kowe cangkem kaya baduk sumur ngene kok Baduk sumur. Nyanyi. Heeh. Iki lho. Rambutmu kang ngemak bakung. Terus Lambemu nyigar jambe, bokongmu gede. tekan bokong bareng. Igar bokong jambe piye to? Aku angger keserimpet untu yo ini. Iya. Rambutmu Kang ngemak bakung. Pasuryanmu? Pasuryanmu yen tak sawang katon glewmu. Ngene lho lambene ngisore dindul ngene. Glewmu. Pasuryanmu yen tak sawang katon glewmu. Kene yayi. Siam bakal tak glewmu. Kabeh kok. Glewu. Yen cedhak tansah mulat. Pripun swantenipun? Sae Mas. Kathah ingkang mastani Mas Mondol menika swantenipun kung. Angger liwat ning ngarepan tangga-tangga teng pundi kung? Kae nyeluk Mbah Kung. Terus Sida. Delokan larasmu lho teko ngene. Asik.
asih turu tuhu terus entek wong terus turu heeh pindho mimi lan mie goreng ya pindho mimi hamimi o mintuna terus mimi mintuna ya cek butuh mimi ayo nimas bareng ana tepi wajib lah nyapa dadak wajib iki lho lho padha karo bak mati di akhir ayat jenenge kol-kolah kubro dadi nek wajib nek senep nek Pak asob nyidam terus itu asih bebrayan luar biasa napa niki lajenganipun ben dikancani ya Mbak Nika nggih dipun kancani heeh sama Mbak Ingkar ya kena Mbak Ingkar ya lah Astabrata
Pito Pendolo ngampak-ngampak geger. Diterusne ya. Siap. Iki piye Om? Sudah aku. Sudah. Sampun. Jane kalau wau tesih wonten ingkang ngersakne grajakan. Nggih, mangke mawon gara-gara. Mangke siap. Nggih. Dik Sinta karo Mbak Sri, jumeneng bareng. Heeh. Sri, kok iso turu ae kowe iki. Kancane nyanggup. Sepoti. Oke. Yo. Saha anu. Ki mawon apa mundutan? Napa Mas? Sik lali aku. HP-ne Mas. Alah aja. Modus. Tenan apa mundutan mau lumatar WA. Pokoknya saking bapak sapa mau kene to. Heeh. Cup. Pinter dalang ya. Alasane iki lho enek. Iki lho. Sapa ki mau? Request podang kuning utawa lewung. Siap. Saking Pak Amin. Pariwisata. Pak Amin pariwisata. Ngene iki balik neh, Mas. Nggih kok. Ya, podang kuning atau lewung. Milih, ayo. Sing ndi? Podang kuning. Oke. Siap. Heeh. Met ning gira kowe iki wis kaya bacok pisane kok. Ben kendang iki kene lho. Sik, diganti. Pindah. Modele kendang kowe arep dipek ae. Wah, omong ah. Nah. Oh, ganti posisi. Nggih, jane ganti posisi. Yuk, dadekke yuk. Cah dembung iki piye cah dembung iki? Cah dembung wis. Yuran aku goleki sing tak sayang.
Kula nampi dawuh menika Siap, Pak inggih. Panito mboten ketang sepatah dua patah Oh, kata niki inggih. badhe paring dawuh. Pak Nito. Monggo Pak Panito nggih. kalian Bapak Asop menawi tasih lenggah katuran minggah wonten ing panggungan. Tuduk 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 tuduk. Timun sikarane bangun karane ya mas monggo Panito Pak Asop lenggahipun wonten pundi to Mas Kok sampun kondur? oh teng wingking mbok menawi Oh nggih, mboten napa-napa. nggih nggih Dilanjut mawon nggih. siap siap Sinten? Mbak Dwi no sing durung jumeneng ya. Mbak Dwi Sepotone ta? Yo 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 yo. Lewong nggih Mbak Dwi nggih. Mbak Dwi lewong nggih. Oh nggih. Oke, nggo Oke. penutup ning limbukan. Siap, Oke. siap. Lewong garap seragenan ya kena. Monggo. Nggih nggih. Monggo perkara lagu liyane tutukne gara-gara. Nggih. Mas Karis ning guriku kene cah bagus. Mas Karis. Yuk lewong dadekke. Hey,
Yuda. Dawuh. Sampun sawetawis anggenipun pareng lelipur. Nggih. Ingkang baku jenengan ndonga napa kagem ulang tahun SMA Negeri 1 Nganjuk menika. Mugi kawujudan kan keterman lan kabahagiaan tansah kajiwa kasarira sedaya para guru, kepala sekolah lan jajaran wonten ing SMA 1 Nganjuk. Mugi tansah kuncara hanjayeng bawana jaya sepanjang masa. Mas Mondol ndonga napa? Sematen ugi mugi sedaya murid-murid wonten ing SMA 1 Nganjuk mudah-mudahan menjadi generasi yang sangat hebat untuk Nganjuk. Amin. Nah, tuku tahun yang Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali Mas nggih. Siap inci. Sewang-sewangan lagu. Nutuk nelakan. Cawe sesaji karo ingkang sinuwun. Ayo tak derekke no. Simpang Lima Ria lapangan Pancasila Semarang kumandang Pranyata serbaguna Swasana rame rakyat gede ati Ing Jawa Tengah bosen pengambangan Jero kota saben desa ngadesa saben dina minulya Simpang Lima pikuna Upacara dapat Tuhan Simpang Lima Ria ikut Semarang ing kutha Semarang. Laiki malinge. Oi. Astur. Krabala kang tumingal perang campo samya medali ler tatet wilating kata dan mangkong manguncang niti benjang sangat cimicil ladinya ngetali wuwus Prasta Surawilaga kaya puta Singa ngregil pasti jangga dendanya mangambak boyo Mas miber panonku pating kalebyur Durung swanggonku ndek dalem iki malinge sing nyidra sekaring kedaton Ngastina Dewi Banawati. Nemen. Aswatama Aswasuta utama Aswa jaran Suta anak utama apik kowe iki anake jaran sing apik babu parat. Slendro sing dadi rasaku, slendro sing dadi jiwaku. Anoman. Balekno Dewi Banawati. Dewi Banawati bakal tak balekke marang negara Ngastina yen dadane Anoman wis pecah. Wela dalah sugih kendel Bondowani wani karo Swatama sing tak wedeni apamu legan golek momongan pupuno golek pacangan merangi tatal ngrajawu lena kaprayit lahir batin ora ilang tak kedepot tebah dadawul sati gawe aja takon dosa kowe Wah! Wow! Hey! Ah! Oh! Boy! Nyekatan yang berwalang Anoman kandangmu
Dadi. Wah. Hei. Cepet ya jamu kowe. Munyuk elek, cekel bekuk dadekne ingon-ingon kebun binatang. Maju. Hit, ho. Hei. Ho. Hi. Ho. Ho. At ya. Ho. Semigat. Yo, palaran sik. Oh. Keparat si murang tata mani tanding
kewan mami iki satriya Jayeng palu konsa yakti apa siratan Tokno budinira siramasti